iki. Nah, milih sing kiwa apa sing tengen? Ae 500 saya ora. Aduh. Gayane mangat gede terus ngedep loro kok ngleling. Oh, gede-gede. Halo yuk. Halo. Iya, Bare. Hah? Kok apa? Iya, Bare. Piye kabare? Oh, apik. Ya, dadah. Apa? Podo-podo. Oh. Piye, Apa, Pak? Ini ora terus. Pak? Nah, Piye njaluk apa? duet mong loro. Lah, terus jenengan ngapa? Ayo, angko nek telu dadi triet. Trio. Oh, trio ki bimbo. Duet ki sing didol sak gelas 500 kae duet. Kae dawet, Mas. Dawet ki sing wohe dipangan ireng ning Kae duet, Mas. duet ki sing dienggo renang kae. Hah? Kae oto, Mas. Oto ya apa? Otone cah cilik-cilik. Nah, ya dibawani. Mangga. Ayo. Neno. Yo. Yuk ngapa nek ngono kuwi iki? Yuk ngapa nek ngono kuwi? Kur aksi saja kok. Oh, aksi. Ndak ada maksud apa-apa. Oke. Bojomu apa bojomu? Turu kita. Cak ngantukan. Nah ya apik nek limbukan ya. Apike piye? Ngawur. Iya, iya. Kamu Ngopo kok umet-umet ki lho? Aku nirokke lambemu lho. Nyenengke. Ora. Iso kemitir. lambe kok kemitir. Hah? Menggema. Ngapa lho, Mbah? Oke ora ngopo-ngopo kok. Nek Mbak Tatin piye? Demes. Apane? Dadi ra ono. Iso ngapusi lho, Mbah. Kowe upama ning tengah sikep wong loro gepeng lho kowe. Heh? Gepeng. Tengah ngono sikep wong loro. Ora gepeng. Seneng aku malah. Ngapa? Heh? Aku iso nang tengah jemi ae. Piye? Lah saking tipise aku ki lho. Heeh. Tripek ora lho, gafalum. Ora lho, kok nek tak kekep kerise nyogok no. Ayo kuwi digdayaku kur nang kono kuwi. Lah iki nyongat semene lho. Senajan cilik ning pusaka aja tok ino. Lah apa jenenge apa iki, Mbah? Kris, Kris apa? Kris kebakaran. Uduan apa? Udu apa jenenge kae? Senggol modot to? Heh? Udu. Iki ora disenggol wis tetep ngono kuwi wis. Belane Kuwi lho. wis permanen diajem. Napa inggih Kang Mas? Ayo. Kula. Ya wis nek krungu. Gol-goli ya. Ya yes kaya. Aku tak meneng wis atok. Atok pepet loro ya karemu. Sing penting malam ini aku bahagia. Bahagia mergane apa? Kenapa? Ah loro ya, Mas. Ora. Nang omah siji angele ra elok-elok. Loro dede. Dede, Mas. Dedenget. Apa wi? Gede-gede banget. Oh. Oh, dedenget. Apa? Ora apa-apa. Yo. Tan
rojake kinecer rojake necer kaya sesek rumah saku. napa Anteng neng layah lambah-lambah kula Jawa Lomboke sapa? lombok bosok Lombok bosok mau ya, ora apa-apa ya, sok. Rawit ora suwe ora suwe bapakne dole wis teko ayo joget yana dipocongke salah siji Mbak Ayu apa Mbak Tatin ya nggih Mbak Ayu mawon kula wau sampun nggih ki ana nawala meneh ning sajake lagi rawuh ki Mbah Gita iki sebabe pripun keluar Mbah Gita Mayudan keluarga Damtruk Dik Heru nyuwun lagu Podang Kuning lha iya monggo wis bar lagi diaturake pokoke sing nyekar Mbak Tatin tercinta oh iya nyuwun Wah, kabeh Mbak jadi itu Tatin. uangnya buat siapa ya oke Podang Kuning wis diaturake ya wis engko apa pleci coklat apa iya oh gagak hitam Atau nggo apa to Tin? lah napa to Mbak kok meri meneh
Ora meri nek kokean ki bojomu le bengep malah. Ya ora tak kei. Wis nek kur lemek wis duwe. Aku kur naik kerdus. Kerdusnya bendina ya? Masa Lah piye moh kerdus? arep Ya nya. ndi to? Iki. Oh tau nek kuwi. Lho, nyekeli duit iki lho. Ceng beda ya. Le tak inceng duwite kok. Oh. Ya yuk. Ya, bawani ya. Dehem sik yuk ben seger. Suarane Dem kok seger. ngono. Ya ya wis pancen bocah kok geleman dikon. Ngelmu iku kalah kone kanthi laku Tegese kas. tegese kas nyanto sani Eno Satya Putya pangegese tur anggara Sampun, Mak. ya.